Iki ndoke loro yo pisan enggak. Ya ora mungkin. Mosok ndokku semene. Dan rumah aku. Piye? Alah. Lho kok malah gantung to uncek iki anak kowe. Uncek napa uncek nggih? Mas Uncek. Piye? Mpun panggih kalian sing kagungan dalem. Kok rancang disauri iki nyang apa to kok? Ngentosi mik. Lho, ngentosi mik. Muk. Mik. Mik aja mik, lek mik kesane kaya sampean ngelak ngono. Lah tulisane napa? Tulisane piye? Lah nggih tulisane napa hurufe napa mawon? Ya NOPO lek napa? Mik kok. Mik kok. Lah sing mau takoni tulisan apa iku? Mik, tulisan mik niku hurufe napa mawon? Lah kono iso sekolah ora? Tahu sekolah ora? Tahu. Lah tulisane piye? MIC. MIC. MIC macane ya mit no. Lah nggih. Kok iso Mike iki? Mike kuwi awake dhewe kan serawung karo wong Inggris. Nggih. Taman kan yo tau ning Inggris to. Mboten. Kowe iki tak junjung kowe akonono nek urung tau. Junjung mengke jenengan jeglokke amblek malah. Ora masalah, amblek kok sing penting penonton puas. Amblek kok lek kono ora masalah sing penting awake dhewe tujuane nyenengne penonton. Ngono. Remuk ora masalah. Ambyar ora apa-apa, amblek ora apa-apa sing penting penonton puas. Ngono lho. Seniman kan kudu ngono. Penonton puas sini lemas. Ora apa-apa, lemes ora masalah. Ora apa-apa. Sesuk digolekni adek-adek, lah digapit kok piye? Kula menungso lho, Pak. Lah jare kok lemes. Lah kok digoleki gapit napa wayang. Lho Mas aku, lah kono wong apa wayang? Wong lho. Lah wong kok njaluk digapit? Lah jenengan wau lho. Aku ki mung tawa-tawa, ngono lho. Sapa ngerti kono gelem. Tawa kaya bakulan tawa. Tawa niku banyu ya cah bagus. Banyu tawa. Lho lah iya. Mas aku. Ora iki mikir apa ta sakjane ngomong kan mulah malih. Gek terus ning ngono kuwi kok widot apa piye ta kuwi? Wo gelas. Berarti mu tak kira lek dote ceblok kae gelas ku lho. Ngunjuk kopi to? Sampeyan doyan kopi to? Nggih doyan. Lho tak kira lek ngombe iki susu, kae kopi barang to? Lah kula mau ditawani Mbak anu ni lho. Nggih apa Mas kopi, susu arep ngono. Purun aku lho. Aku nyoh ngene lho. Trayo uncek ya ora umum, dek kapan ke wayangan endi awake dhewe kowe teko dok yo langsung pesen kopi panas loro. Sitok kon ngeler, sitok diombe engko. Kopi urung entek, pesen teh panas loro. Nggih. Sitok kon ngeler. Ngeler sitok. Sitok dijanke dinggo engko bengi jarene. Teh urung entek, kopi urung entek, langsung pesen susu loro. Kon ngeler kabeh. Oh, mboten siji diler, siji engko bengi ngono. Engko jonjing tak cewetak. Mas aku ora cetha. Mosok gelase gedhi sisih kaya ora enak. Kok hubungane ki napa gelas kok gedhe sisih niku lho. Gelas loro ya sih. Kan loro. Lah nggih. Sitok cingkir, sitok sloki, kan iki cilik ngono. Duh, mosok pesen susu kok ning sloki kaya. Ora cetha. Sinebut pahlawan putri najan wujud temong peksi Anjas moro ari mami. Napa? Ajeng napa to niku? Jenengan ajeng napa to niku? Ki cara gender nang Grambyang ngoten. Oh, jenengan mboten percaya kali penggender. Lek aku percaya karo gender kuwi dadi musyrik ya. Kowe aja yak-yakan. Percayaku marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sabagus najan aku ki wonge rada piye ya? Carane iki kaya wong ndablek ngene jane percayaku harus nggih urip. Ha nek percaya karo sing gender ya musyrik no kaya. Oh ya bener ya. Bener piye? Nggih percaya karo Gusti Allah. Nah ngono. Oh iya. Ngono. Lah kuwi ning kono jan kaya danyangan lho Dek. Dikutuki karo sing gampang lho, keluk dul. Keluk dul. Mas aku. Napa-napa. Nggih, Mbah ya. Lho, sampean putune ta? Putune. Lajeng napa? Putune. Lah kok ora njaluk sangu? Mboten ana gane yang kakung. Terusne mengke jenengan sangoni. Lah aku kan dudu mbahmu. Aku kan
rekan kerja ngono. Dadi terus nek jenengan mau ngerti cah cilik isih nonton wayang tak sangoni ngono. Tibake dudu cilik ning cindil ngono lho tibake iki. Aku. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ayo awake dhewe sesama cindil kudu Nggih. tetep semangat. Nggih mboten kok sesama cindil. Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Terus kula matur nuwun, Pak. Ya padha-padha berarti jenengan tikus. Loh. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Lah iki lah kula cindil matur nuwun, Pak. Lah jenengan nggih Ngene nyawuri lho, kok ya. cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, Cindil ning napa? cindil laras ngono. Cakune cindil laras ngono kae. Omahe tengah alas ngono ya. Mbak Elisa, enggak kali Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Kancane Grab niku nggih. Nggih, karo isu-isukan mawi bawa ngoten Mang Bawa. Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Sek nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk ki lho. Lah diseruput kan masuk to mriki. Masuk nendi? Telak. Lah, Mosok masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Ya berarti masuk nendi? Masuke teng telak. Loh. Lah, masuk liwat ndi? Liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat mosok kelebon banyu, berarti ilatmu bolong kok ya. Dalane, Pak. Liwat dalane. Wangel tenan. Ora angel kaya aku ki ya genah amre cetone ngono lho. Ngomong-ngomongane sing cetha. Lambe lajeng ilat, lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. banu lajeng teng pundi? Lajengan. Ya, Terserah Mbak. arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sih. Siase sik pundi niki? Asmarandono niku kenek. Sik sinebut napa sik nadyan napa Senajan. senajan. Senajan uncek kae ning kono, sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kok kono. Kono. Lah ya ngono ta? Pirangan. Kowe ora nglegakne aku blas foto. Ditenono kowe kok. Mas aku Nadyan wujud temong peksi. Yen bawa ngene ya cetha Jawane ya. Yen omongan kok ora cetha blas to ki mau. omongan ra cetha piye ta? Lah ngomongan kok Lah omongane genah lho. Genah kok. Sing ora cetha ki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne. Bodek. lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono lho. Kene paham, kene. Godek. Godek. Oh, Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Agawe talining Panjenengan kelahiran tahun pira, Mbak? Panjenengan? Kula 9 dosa. 9 dosa. Wo 93. Songong dosa iki. Ya Allah kowe ora Songong ngerti. dosa iki. Siji desa mawa cara. Ngono lho. Negara tawa toto. Lho. Desa nawa coro. Heeh. Negara tawa toto. Iki ketok ta lek negarane coro tok iki kan ketok ta. Negara mawa tata. Mawa ya mawa panas kok mawa tata. Ngono iki lek ra Elisa ora pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa coro. Lagi coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa nggih ta? Heeh. Iso kena herpes ka lho. Niku kelahiran tahun 9 dosa 3. Nah, kowe kelahiran tahun pira? 2015. Aja ngapusi kancane. Rumasaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo artine nyerang Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng diparake teng jenengan kok nika nggih luput nika. Heh? Ajeng dikenekke jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek nguncalne ning komriyem makdungi tahun 45 mbuh ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Eh? Jenengan 77 to? Aku sitokno lho.
Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi nek jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih Makku, mae. ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu, ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa kono. Wah, geragas timen Bu jenengan. Wis ngawur. Coba. halus manis nengsem Alus manis nang semangke sing alus apa cek? Sing alus niku ya Mbak Elisa, pipine alus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lho, piye to? Alus manis ki segandeng ngono. Sing Lho. alus apa? Sing alus Mbak Elisa. Lah sing manis. Kirangan sing manis. Lho, segandeng ki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng ki gandengane ngono lho. Alus manis berarti sing alus manis apa? Lah nggih gandengane sinten nggih mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean? dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nek niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku Niku mboten Cocok. niku nyocoki, ngoten mboten mboten cocok ning nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi kula. Aku yang dadean karo Mbak Elisa. Napa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa ki Aku lho? umpamane tenan bebojon karo Elisa. Nyang apa? Ora urung yoga ki ndongake kabeh kae. Nyang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah yoga prandoke uncek ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejon isih urip lah mati ya bejo napane. Ora ora dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe Mas aku. Muga-muga kowe terus terus kan jeneng perkan jenenge jane Krungu ora? Hah? Krungu ora? Gak omong apa mau. Weh, lah botek kowe iki. Lah aku lho. Budek kok bodek iki lho. Maksude kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodek. Bodrek nek kok bodrek. Lah. Masa wenggan ku Anu panggungnya rusak to, Pak? Panggungnya rusak to? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki cempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho iki Mas aku. Mas aku. Cempol iso gepeng. Lah ngene berubah sendiri wujudnya. Masa cempala malih dawa ngoten to, Pak? Masa cempala malih dawa ngoten? Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning buliku Mas aku. Srindile telek wedhus iki. Kowe iki ora aja sapa kandang to Mas aku, enggak, Pak? Goleki si podang. Gayane sikile. Ya kan nyate ngrungokke Piyayi Ayu Bawa karo jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Heeh. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo lho. Iso tuan-tuan londo e. Mas aku. Sikile iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting Sehat. sikile kaya jahe. Sikile sehat. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncek Keri. Oh, penyan turun Iya, gunung. turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas Uncek mlaku dhewe. Tak enteni suwi banget ra tekan-tekan. Oh iya lali aku. Aduh. Carane nek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah e. Oh, Dadi ngono. kene ki lomba kono ngeracik. Carane iplek lah, ngiplik. Lali aku tak tinggal. Ngono kok ngomong setia. Lho, kuwi jenenge setia. Supaya Tinggal. sampean lho, iya ditinggal ki supaya kowe mlayu-mlayu ben awakmu sehat. Setia ora ngono kuwi. Timbangane kowe digendong mlaku bareng alon-alon terus awakmu lara-laranen luwung lari-lari ning sehat. Ya, sing penting Hat. sikile kaya jahe.
Enggak. Ibu bunga henga tiku. Tuntunan Mbak Elisa ben jumeneng Paranana tuntunan. Katrol ngene, katrol. Jenengane cara kasare ngelokke Mbak Elisa ki Nyapa? ora roh dalan ki. Apa Kok nuntun iki lho. apa sing dituntun kuwi wong ra roh dalan? Engko dikira lempoh. Lha apa sing dituntun ki mek wong lempoh tok? Biasane ngonten. Ora iso. Lah terus Wedhus kaya dituntun ngono. Ning Mbak Elisa iki piyayi putri tuntunan ning panggung kono men cetha ditonton karo sing gender. Ngono lho. Penonton ngono. oh alah. Nah, ngono lho. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman iki penting Sikile kaya jahe. sehat. Sehat. Iki ndoke loro yo pisan gak. Ya ora mungkin. Mosok ndokku semene. Masaku. Ora lho. Kok iso iki termasuk unik lho. Unik napa? Lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa ki ya. Lah mosok nggen kula pretel. Apa pasangan kok ya golek sajake ditukne. Kaya lim-liman ae. Aku. Anu rada didohke kene. Lah iki lumpuhke nang kono suwe-suwe kok nentes tenanan iki. Masaku ya ora masalah to. Ya, jumeneng, Mbak. Monggo. Dikandani. Gandeng. Ya, jan lumasaku. Piye? Alah. Lho, kok malah gantung to uncek iki anak kowe. Wah. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Niki ajeng mbelehke coro. Coro kok dibelehke. Jan njeplak kok ya. Kok iso coro, paling ora cempe lah. Mbek. Nyandeng bisa dadi tombo. Aku bayangke kamu coro mabur itu loh. Wah, cara anune apa? Coro mabur ki apa? Ya coro Soa sing yang- lagi mabur. Heh? Engko terus mencok nang kono ngono lho. Piye rasane mencok ning kono piye? Ya urung tahu kok, Pak. Lho, tawokno, engko lek penak kabar-kabar ngono lho. Milih dari coro apa sabun. Sabun apa coro? Ning kamar mandi tuh mesti ono coro ro sabun kuwi. Piye? Apa dadi coro sabunan? Pilih ndi? Ah, penak dadi sabun no. Lah kok Lha ya penak sabun. penake apa? Umpamane kok kon adus. Terus Ya adus wah, lagi arep copot kae. Wis ngerti. keto. Kuwi sabun. Sabun. Meneng nang kene kono. Nggih. Oh, sabune wis dibuka apa urung? Kok buntele? Lek ora dibuka buntele ya bosokno masaku. Coba ae. Bukan iso nginceng to, Pak. Nginceng kok ndi? Lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae. Oh, Kon sabun. sabune kae. Sabun ya sok bolong barang lho. Ya kadang bolong, kadang ora. Gantung. Sabun bunter kan lho, modele kaya donat kan lho. Kan enek to kae. Uncek iki ninggasakne rono lho kowe iki. Iso tekan kono. Lah, podangkune nggih. Nggih. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Oyuran. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Yo. Kleyang tak sawang Loh. mesok ning abang. Yo. Jangan Jangan tak rini saka sering ngoceh. Sarwing ngoceh dheweke malih benso. Retek.
apa iya? Lah. Kodang kuning maksudnya. Nggih Pak Rudi. Oke, diatur ke warga masyarakat mapan bogem kurangkan diri tidak lupa keluarga besar burung ini. Hai. Sarwing ojek dewe emang dan kaya dolanan hidut ya. Ibu bunga yang lakonnya disirah. Orang tekan hati sendirian. Yen sipot jangan duduk hati kebranan. Puraman ketiku saya Godrok tak sanani surbikat kulut tepen. Doi atok tung tong tong. Terima kasih. Jan bawa podang kuning komplit sak tembange kepenak. Wah, jan rumah aku sing penak ki manggah huncek. Kok saged penak. Sing nembang Mbak Elisa sing nabuhi kanca-kanca pengrawit lha kok sing jogeti kono ki. Rumasane nabuhi kowe apa piye? Dados kula salah. Sekali tik lho, salah ya diping to. Salah ya minta maaf to. Maaf Pak Rudi. Lho kene sapa? Wong aku ora rumangsa kowe salah. Lho. Maaf para yoga. Loh, yogane tidak ada yang memaafkan kok. Ora ana sing maafke ya wis, sing penting Gusti Allah memaafkan. Waduh. Sing penting awake sih. Sikile kaya jahe. Aku ora cocok. Iki awake dhewe iki megawe kok. Awake dhewe lah ndase nang ndi? Lho, lah kowe ora ora iki ora ndas iki. Lah kirangan. Iki ndas matamu cumplung apa piye kaya. Iki sirah yayi. Oh nggih Kang Mas. Tapi iki tak ben nggo latihan iki. Mbak Krisni aja meneng sik kene. Mau wis nembang ngono, dereng nggih? Dereng nggih? Wis ngomben limbukan. Yen koro-koro ulung kene aja meneng kene. Ben nembang karo anu ponakku Lawa ben karo latihan kene wae nembang. Mboten usah angel-angelan tembange antarane siang pantara ratri mung cipta pukulun niku. Utawa dewa tresna manut panjenengan sing pundi nduk? Endi? Lawane dituru. Ah, mbok digrujuk banyu. Lawa. Kene le, kene. Lawa yahene ya lunga. Yo. Anu mawon nggih tembange apa ki mau? Lintang Asmara. Ya Mas, kene wong. Sira lho. Aduh monggo. Rumah saku. Ya Mas, gawekno Mas. Siap. Monggo Mas Lawa. Bokep. Si. Anjing. Siang pantara ratri mung eling manis janji setiaku iso anduweni
marang sang Hyang Sulasmi. Putih Lintang bulan dadi saksi yo